Ora ngetuk. Ngetuk ngoten. Ngetuk saka ngisor serut kuwi. Niku. Ngisor dongkrak serute krak metu tuke mau. Oh. Jadi sumber niku pun mboten enten nggih. Ora ono. Aku ketablek kok. Ketablek. Oh. Jadi metu nggih resik ya bajune. Heeh. Ya kan serut kajane bengkok carek. Ya saiki carike sa ngopeni wis. Gawe. Jadi nganu apa? Tuke ilang carane nganu kita. Kayak nampan katine nek ketiga ya yo mati ya duwe. Ngisor nganu nika wit ringan nika. Nek biyen nganu ki Muncar-muncar ya. oh sing loro kae dadi jombor memblek-memblek kae kok. Memblek itu. Saking ora kuat nampung banyu gitu. Heeh. Lah niki ra beda sing puton sing wit ringan gedhe dikethok nika. Heeh. Nika biyen lak ya gelombang gedhe to nika. Biyen ki dipidak lemah iki jan rawane kok omblek semene kok. Walah. Sing ora nampan kae. Welute kathah ki. Heeh. Yang saiki kok njuk iso garing ki kepriye. Ora kopan lho. Oh, biyen nganu kok angker kok kali iki. Sing pundi sing Lan gadak kae. nggih. Ana apa-apa darah arwi ngono njuk to gering ki. Oh, Gering ya ono. ngoten. Jadi memang werit nggih to. Heeh. Nah, gen jenengan ada sing perit mboten mrika. Ora ono saiki. Wis cawar carane. Cawar. Kaya Nek mbiyen kali dhuwur kok ku kidule kok ku kono mbiyen. Sing rada werit saiki. Mung ana tanjurang wit tipik semene gedene kae dipencerasi ngome kok semencerasi kok. oh, nganu maksudnya kesurupan. Heeh. Padahal wit napa dik? Kan ringin. Wit. Wit ringan. Carane sing nandur ki mun iso atake pengaritan ngono to. Rambanan carane nggih. Heeh. Iki lek ana sing babadi iki kok ngome. Wit ringan ngendi? Sing kali. Kali ki lek ku nandur atake pengaritan ki kok bakal wedhus ya. Ini ngarit wonge jebule. Nah, njek Mas Diri iki. Nah kaya seprene ra urip nono jura ringan ya mati. Nek jaman riyen ana nggih akeh wong pinter nggih semua nggih. Do mati gitu. Mboten jaman riyen niku mriku kathah wong pinter. Ah iya. Maksudnya pinter kejawen apa? Heeh. Nggon sing Iya. pinter nambani, pinter. Nono turun-turunane nono. Saniki sing nurun sinten mboten enten. Nono. Soale sing pinter-pinter kok wong biyen enten. Nono. Padahal biyen kondang nggih. Heeh, biyen. Biyane ka ana sing ngene iki dibacuk-bacuk nganti mrodol-mrodol kaya tene urip iki jan tetep urip. Nggih. Mati lampu. Pun tahu nate. Lek mrodol-mrodol kuwi. Nggih, maksudnya kok urip nggih. Wes genah. Oh. Oh, jang wis tuwa kan yo genah ki biyen aku dibaju iki mrodol kene iki mrodol. Oh, beler kok kon aku ngono. Karena pinter mung pinter genyala. Ora ge ilmu nulung wong ning ge nyolong. Genyala. Kayak nganu kuwi entapen Pak Jaya Ambri jenate Jaya Ambri mbiyen. Pinter kok ya genyala. Dadi Kuwi nek konangan ku nek sing konangan ki kok mah dadi arep ngelekke mah lara wetenge. Oh. Ngunangi ngelekke mah lara wetenge. Heeh, yo. Aku ki napa to karo rene iki nek aku lang kene ra kok ra mari. Ana awake dhewe sing gawe. Oh. Ya zaman biyen Nek nyolong kambil niku kuwi nganu, meh dituthuk-tuthuk ngono nene wite. Nek ana sing tuwa krungu empeng ngono do kocok ngono. wite niku. Heeh.
Kok iso niteni iki. Ah iya ki. Saking kulinane kok. Nganu, ya saking pintere. Pintere. Dadi gur dituthuk napane kayune wis ngerti. Ngerti nek ana, nek sing ana ya ora nyuwara piuk-piuk ngono nene. Wis kuwi hebat berarti. Engko nek le omah cer nang pinggir omah kaya iso nyolong ki. Le meneke ora konangan carane ra konangan. Iki nganu. Le omah ki nggo bagu. Bagu niku napa? Bagu kuwi engko gengerek. Oh. Tali. Heeh. Engko dikencang isan kok njuk dhuwur kok njuk talekke. Engko njuk le matras sak nganune, sak janjangane. Engko njuk taleni, dhuwur kok njuk awake dhewe mudhun engko nguluri. Ora njuk ora ramak embluk. Nggih. Heeh. Pinter. Nene telung janjang kae janjangane gede-gede teko panggul gom mlayu lunga nene ya kuat ngono. Nene antang ngono ki. Ana mau ya ora lahan kok. Nggih. Iya nek jaman biyen akeh wong-wong sing pinter carane saiki ning gawe selat mriki cawar ya. Cawar. Soale kan ora nek wong biyen seneng nglakoni poso tirakat atau topo barang biyen. Ana yo gemites wong barang ngono ki ya samar. Wong ora apa-apa ya dipites barang ya ana. Nggih. Enten ngoten niku. Ana. Kecuali kita tulung kita ombok. Dhewe kita tulung sing gering ki ya mek mari kok sing gering mah tambah mati. Malah dipites. Aku jenenge Pak Jaya Kadar kuwi daral mati di ngaran wong. Kula nggih mboten menangi. Nah rene niku masalah napa nek ngoten-ngoten niku lemah napa-napa. Kuwi iki masalah ki njaluk partikel nang ndelalah. Terus sing dijali partikel ora ngenehi apa-apa. Partikel niku maksudnya solusi. Heeh, cara njaluk tulung. Njaluk tulung. Karepe iki arep kepriye ngene rek njaluk tulung. Carane ora mbalesi apa-apa. Ora ngenehi tukang rokok ngono. Yo kaya meneh yo ndang wis gering nemen kae yo. Ngono omong rono gawake dhet 70 ngono nang kono yo wis ra gelem. Wis telat carane nggih. Carane kono lek gawe wis dintakke mati ngono. Wis ora usah dijabut carane. Heeh. Sakone dongane carane ngene. Dongane sakna dijikuk dheke. Wis kadung ngucap carane napa pripun nggih. Wis kadung. Ning anu Pak nggih dongane wong biyen sak niki mandi biyen nggih carane. Ha iya kok. Mergo le tirakatan. Le apa jenenge? Kuat. Oh saiki iki yo nganu desane iki yo njaga kok nganune kok dayange kok. Oh sing wong bener ya ora mbok arep ngenek-ngenekke ya delalah ya ora kena. Aman gitu. Nek wong ora bener ya danyange ya wis teko anu ya. Iya. Nek wong bener kok mambale awake dhewe meneh. Nggih. Dulu ya biyen bias. Akeh ilmu-ilmu sing gitu. Ya betah melak. Betah melak ilmu digdaya gitu Pak. Digdayan ya Pak. Betah melak, betah lesu biyen. Lah jenengan nggih betah melek. Pak, jenengan nggih betah melek, betah lesu. Ah, ya ora betah kok gak Mboten pun nate napa? Nglakoni ngoten-ngoten niku mboten. Ah, wegah. Lah wegahe napa? Ah, kok memaksi. Gawe wahyu. Ah, ora jelas. Apa kaya nglakoni ilmu-ilmu sing napa? Ora. Nglakoni ilmu sing ben
Selamat Ah, apa lek saiki ki senono wong kuat ngono. ben dugeng napa ben Ora Waduh. apa Ngene wis ben setor mulia. minggu. Ngene wis setor minggu. Di kuta kok. Tuku. Pengajian lah lenggahan kowe. Nang Ngaji endi? lah ngaji lah. Dombo. Ora lenggana ndi. Pengajian Dombo City. Nggone nyayam niku lho. Ngubengi apa? Mengko. Oh, mengko. Pak Jailani iki lucu. Heeh. Kotane pira? Teko ora mulai cukup ya. Oh nyilih ngene ya. Ya. Oh gelek Kene ngarep dhewe, Pak. Teko dhek ngarep kowe tinggal jago. Tinggal jagongan. Ngono balas iki piye rasa balas ya. Teko ngadeg ngene lho, ngadeg ngene. Ngadeg to ah. Ada penonton ya. Teko juduli kono pengajian Pak Jailani. Iya. Akhirnya judulnya, siapa yang judulnya?